bidadari tak mampu menggodanya. Widodari pitu, selagane werna pitu. Ana saweneh ingkang njejawat sarwi ngawe-awe. Ana saweneh ingkang ambebalang sekar, ana ingkang kaladuk ngujiwat. Ana saweneh ingkang hangliling-liling. Ana saweneh kang angasta pepadane sang bapa, ana saweneh ingkang ambebundhet asta. Ana saweneh ingkang ngawisake tirta mungging jembangan kinarya siram jamasang pegek samangsa wudhar denya semedi. Tetungguling widodari anenggih Bathari Supraba denyanggung miluta sarta memanuhara dhateng sang pegek parandene saklimah tan kuwiyos pangandikane. Datan jugar, datan wedhar. Sawetawis mire saking papan kono Bathari Supraba lukar busana kawidodaren memba garwa risang Dananjaya Raja Putri Mandura kadang nata Ndrawati ingkang asesilih Dewi Wara Subadra amethik kanang cepaka mulya pinuja dadi bayi. Pinuja dadi bayi saksana ngemban cindhe embane tanpa beda kaya Dewi Wara Subadra angemban Raden Abimanyu duk kalane maksih timur. Ngirim-ngirim marung tundung merot tangan kata tangi sing kang wengis jroning tyas mandelong Kodya petaton yitmani kingken kambak margiyo analongso lan utuh Pangeran Arjuna perkara Pangeran Arjuna Mahasingasamun Yoga Brata minta wenganing Dewa Kuranedya memalangi nanging Pangeran apa to sababe bareng Pangeran Arjuna sing semolah kasutapan
nganti lali marang wawangsane nyumpekake garwa putra lan sesanggemaning praja. Bimanyu testun temen. Kowe putra kang pembayu nanggung dina mata-mati ning wong atuwamu kakung wadene. Sumingkir saka jroning praja amila luander pati manggon ing asamun. Nganti lirwa sanggemaning garwa putra trimak-trimakno Abimanyu. Kowe aja polah, aja rewel. Yen pancen ing riklungguhan iki wong atuwamu lanang ora gelem jugal saka nggone Smedi. Mumpung necenge pengawan ganggo banjir gedhe, ayo kulup tak mbantinde bebarengan lampus diringin tering pengawan ganggo Abimanyu. Riwene Begawan Cipta Wening Yorsi Wiradya. Mula citraning widodari kang amemba Wara Subadra atotong ngemban jabang bayi. Dasar wis lama datan pepanggihan ora jeneng mokal tatoneng sajroning penggalih. Saengga kawiyos pangandikane Sang Mahatapa Jagat Dewa Bathara. Mengkene tobaning lelakon si Arjuna nggone nedhengi sengkut. Ayoga Brata sekung minta wenganing Jawata jebul. Karo aku Wara Subadra ngemban anake si Kulup Abimanyu tok susulake mrene. Wigatine apa? Ibune Abimanyu tumuli kandura wae marang praja kene dudu papaning kanikmatan. Duduh pangeran. Nadyan aku tok getak kaya werjit cacing tok gusah kaya kidang menjangan. Aku ora gelem tumuli bali marang kasatriyan Madukara yen ora nderekake Paduka Kanjeng Pangeran amarga ya mung Paduka Pangeran ingkang tetelotrep dadi pangayomaku. Njana loka prapteng Indra lupa. Mas paos paningalih Begawan Cipta Wening. Lamun ta ingkang amemba Wara Subadra tetela pangidawanta ing Bathari Supraba. Amiduwang jroning penggalih wis andungkat nemarsa denya yoga brata parandene meh kadodheran. Labet kapilut dening pilutaning kulawarga ingkang sanitya memanuhara. Pauto Bathari Supraba ingkang sayekti kakar wigar tanpa karya tan bangkit nyukarake Sang Mahatapa tatingsun sajroning penggalih. Miranging driyalonan denya mundur saking asrama kang linenggan dening Begawan Witaradya Sang Cipta Wening.